Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah, la haula wa la quwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Setinggi puji dan sedalam syukur hanya untuk Allah atas segala limpahan nikmat yang telah Allah berikan kita semuanya, sehingga pada sore hari ini alhamdulillah kita sedaya saged ngrawuhi dan keluarga rahmatan lil alamin. Bagi jamaah yang masih ada di bawah, dimohon untuk segera ke atas karena tausiah akan segera dimulai. Marilah pada sore hari ini pengajian yang akan disampaikan oleh Dr. Andes Muhammad Anwar MPD. Beliau adalah merupakan wakil PDM Lamongan. Marilah sebelum acara pengaosan ing sonten menika kita awali kalian bacaan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Kepada Ustadz Dr. Andes Muhammad Anwar, total 1 jam ke depan, dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi allafa baina qulubil mu'minin. Wassalatu wassalamu ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Ingkang kula mulyakaken Bapak-bapak dan ibu-ibu jamaah Masjid At-Taqwa Sumberjo ingkang berbahagia, monggo kita tansah ningkataken syukur kita, takwa kita marang Allah Subhanahu wa ta'ala. Insyaallah kelawan syukur lan takwa kita marang Allah Subhanahu wa ta'ala, kita sedaya umat Islam bakal pikantuk anugerah dan naungan Allah di dunia sampai nanti di alam akhirat. Sholawat lan salam kita haturkan dumateng junjungan Nabiullah wa Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula mulyakaken, insyaallah kula sampun kaping kalih menika, ingkang kaping sepindah pertengahan ulan Syawal insyaallah. Sak menika adalah bulan Zulhijjah, bulan Zulhijjah. Lan dinten menika dinten Sabtu, hari tasrek yang terakhir bagi yang sholat hari Rabu. Lan benjing dinten Ahad, hari tasrek ingkang terakhir bagi bapak-bapak, ibu-ibu ingkang sholat dinten Kamis.
lan keputusan mutlak saking Muhammadiyah bilih salatipun dinten Rebo, ananging sembelih kurbanipun menika dipun paringi kebebasan wonten ingkang Rebo, karena mungkin tidak terjadi suatu gesekan dan kecemburuan sosial masyarakat satu dengan yang lain, maka lebih baik disembelih hari Rabu, karena hadisnya adalah yang utama adalah menyembelih itu pada hari yang pertama. Tetapi karena dikhawatirkan sesuatu gesekan, karena dalam satu kampung itu mungkin ada kelompok satu, kelompok yang lain, bahkan satu masjid itu ada yang korban tidak hanya Muhammadiyah saja tapi dengan kelompok lain, maka hari Kamis itu adalah penyembelihan hari yang pas. Dan yang kedua, dalam rangka toleransi, ngoten nggih. Dan yang menyembelih hari Rabu bukan berarti intoleransi, sami-sami toleransi. Bon, hadirin rahimakumullah, agami kita Islam menika agami penyempurna dari nabi-nabi terdahulu. Sedanten agami ingkang dipun beto kalian para rasul Allah inggih menika agami Islam. Akidahnya sama, tauhidnya sama, tetapi memiliki syariat yang berbeda karena berbeda waktu, berbeda tempat, berbeda zaman. Ananging para hadirin, perbedaan itu bukan perbedaan satu yang satu A yang satu B, tetapi adalah sebagai penyempurna. Penyempurna. Contoh, setiap nabi Allah itu dibarengi Allah syariat namanya puasa. Sehingga di dalam Al-Quran surat Al-Baqarah ayat 183, kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum. Ben wong Islamu gak ngersula. Mergo apa? Wong Islam kok ya Allah iki merintahi kok ya berat-berat ya. Kongkon poso saulan niku kan berat. Ben menungso iki boten ngersula disuduhno sadurunge awakmu nabi-nabi biyen ya tak perintah napa poso. Bahkan posone Nabi Muhammad niku ringan dibanding kalian nabi ingkang lintu. Contoh, umatipun Nabi Daud posone dos pundi? Kan seumur hidup muput sedinten poso, sedinten mboten. Lah lebih sara niku to ketimbang sing poso saulang. Niki. Lajeng posone Nabi Zulkifli dos pundi? Posone Nabi Zulkifli niku adalah ini lebih berat. Gitu. Setiap seumur hidup Zulkifli niku poso. Posone awan nek bengi tahajud, awan poso bengi oleh mangan tapi syariatnya tahajud tiap malam. Itu kan lebih berat. Mila kita niki umat Islam ampun ngantos ngersula kok ya berat. Dan setiap Rasul Allah ada perintah salat. Ya wonten perintah salat. Pak lha iku tangga iki kok salat sembayange kok sak minggu pisan enteng kok. Sak minggu pisan. Ngoten nggih? Kan sak minggu pisan. Sajatosipun Nabi Isa alaihissalam salatipun mboten sak minggu pisan. Gitu? Mboten sak minggu pisan. Lah saiki kok dadi sak minggu pisan? Embuh asale kok dadi sak minggu pisan niku piye carane? Ngoten. Termasuk Nabi Isa itu kan enggak ada namanya Tuhan kan mboten toh? Tapi akhir-akhirnya kok bisa dadi Tuhan niku piye sembuh carane ora ngerti wong saleh pancikono duwe keyakinan piyambak. Sing bener sing ndi? Ya Islam. Ndak usah diragukan. Inna dina indallahil Islam. Jadi kita jangan merasa berat. Niki. Jangan merasa berat. Nggih. Satemene Allah niku maringi kula lan panjenengan sedaya niku salat ya 5 waktu wis diukur Allah 5 waktu. Tapi nalikane dos pundi? Nalikane Nabi Muhammad Isra Mi'raj awitan kok salat pinten wektu niku? Ping 50 gitu. Ping 50 dikurangi. Wong asale ya mestine muk 5. Itu dalam rangka apa? Ben menungso ora ngersula, mestine awakmu iku tak
perintah sampai piro? Ping 50. Lah saiki ping 5 be kok ngersula. Tujuane mau ngono. Niki para hadirin. Lajeng korban. Napa korban niku namung umatipun Nabi Muhammad kemawon? Mboten nggih? Mboten. Kita kadang-kadang mpun ngersula. Islam niku wabot poso ngono melarate saiki korban dikongkon nyembelih sapi, dikongkon nyembelih apa? Wedhus. Tak melarat ya, mboten. Ajaran korban niku mboten namung Nabi Muhammad, semua Rasul Allah itu diparingi syariat namanya korban. Coba saya bacakan di dalam surat Al-Hajj ayat 34. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Walikulli ummatin ja'alna mansakan liyadhkuru smallah ala ma razaqahum mim bahimatil an'am. Niki. Walikulli ummatin ja'alna mansakan. Seluruh umatku, berarti seluruh umat ke zaman mulai Nabi Adam sampai Nabi Muhammad dipun paringi Allah syariat, sing syariat niku korban. Lho niki. Jadi walikul umatin ja'alna maskan liyadhkuru smallah. Ben apa menungso dikongkon korban? Ben menungso iku nyebut-nyebut namane Allah Subhanahu wa taala. Alama razaqahum mim bahimatil an'am. Nalikane nyembelih binatang ternak sing iku mau rezeki sangka Allah Subhanahu wa taala. Lho niki. Fa ilahukum ilahu wahid. Tuhan sira namung siji. Falahu aslimu, mongko sira bersandarlah marang Allah. Dan ditutup dengan kalimat wabassiril mukhbitin. Wa Muhammad wene ana kabar wong-wong sing taat marang Allah iku. Maya ana kabar wong sing tunduk marang Allah niku. Niki maksudnya piye? Jadi Allah Subhanahu wa taala niku para bapak para ibu mewajibkan memberi syariat korban tidak hanya kepada Nabi Muhammad dan umatnya, tapi adalah walikulli ummatin, seluruh umat manusia sejak zaman Nabi Adam ngantos Muhammad wonten perintah ingkang naminipun korban niku. Lan dipun akhiri kalian kalimat wabassiril mukhbitin. Wena kabar gembira wahai Muhammad wong-wong sing taat. Berarti napa? Wong-wong sing wayahe korban gelem korban, wena kabar gembira mergo wong sing wayahe korban gelem korban, wong iku bakal oleh keberuntungan. Dan niki para hadirin. Kebetulan ini kan hari tasrek, maka sedikit saya singgung masalah korban. Gini saya singgung masalah korban. Jadi ayat ini menunjukkan bahwa korban itu sebelum Nabi Muhammad, dan orang yang berkorban itu akan mendapat kegembiraan dari Allah Subhanahu wa taala, keberuntungan. Pun hadirin gandeng kalih menika para hadirin, menungso teng donya niki menghadapi korban niku wonten 3 perkara menungso niku. Nomor setunggal menungso iku mampu duwe sing gawe korban duwe gitu cukup, lan wong iku gelem nglaksanakake korban. Wong iki sing disebut kata Allah wa ana kabar gembira wong sing mampu korban lan gelem nglaksanakake korban akan mendapat kebahagiaan dan keberuntungan. Nomor 2 terhadap korban menungso niki. Nomor 2 napa? Ana wong sing mampu duweke nok bank niku pun mboten ukuran, wis ratik tus MM-an gitu. Bojone niku gelange ya sampai sak sikut loro karo kupinge niku menggo kok kuat ono sak kilo menggo gambir jemblong mengisor ngeten. Saking apa nih cukup. Tapi kalau orang itu tidak mau korban, maka orang itu kata Rasulullah
Fala yaqrabanna musalla, aja parek-parek sliramu tempat salat. Tempat salat aja parek-parek. Ini berarti napa? Mereka sebetulnya Islam tapi tidak dianggap Nabi Muhammad seperti orang Islam, kan gak oleh tempat salat. Bahaya berarti napa? Berarti wong sing mampu korban tapi gak gelem korban, wong iku bakal cilaka. Sing mampu korban. Nomor kali. Duko tek masjid niki mangke nomor piro? Gitu. Duko nomor piro? Sing nomor 3, tiang ingkang boten mampu korban. Wong panceran ndek popo cah. Wong wedhus ngrasakno ndek wedhus, wong pitik ya ora duwe, gitu to. Gawe tombo anake digawa bojone, gawe tombo bojone, gawe rumah tangganipun kurang, tapi dalam dadanya dia ingin korban. Maka orang yang tidak bisa korban karena tidak mampu, dan dia dalam memiliki niat korban karena itu adalah termasuk adalah penyempurna hukum rukun Islam, gitu, maka orang itu adalah mendapat pahala korban. Setiap tahun mendapat pahala korban, senajan tiang menika boten korban. Karena apa? Dalam hadis Rasul niku nek setiap korban niku berikrar. Ikrarin apa? Bismillahi taqabbalu Muhammadin wa ali wa ummati. Jadi Nabi Muhammad setiap korban niku ikrarin ngoten. Dengan menyebut nama Allah, korban iki kanggo Muhammad, kanggo aku Muhammad, gitu. Lan kanggo keluargaku, lan kanggo seluruh umatku yang nggak bisa korban. Berarti mulai Nabi Muhammad sampai nanti dinten kiamat. Dene iki para hadirin. Wes, ayo digerangi atine dhewe-dhewe. Aku iki kira-kira nomor piro ya? Ayo monggo nggih. Nek ana wong gak iso korban tapi niate korban, tiap tahun angsal ganjaran korban. Mergi napa? Sampun dipun korbani dene Rasulullah, dan umat ini penyempurna, sudah sempurna karena sudah korban. Lho niki para hadirin. Tapi nek ana wong nah setengah mampu setengah gak, iku berarti wis mampu lho setengah kok nggih. Nah niku. Aku ora mampu apa, sing ngerti mampu korban lan boten mampu korban iku mok loro. Wonge dhewe kali Allah Subhanahu wa taala. Liyane ra ngerti. Kadang-kadang niku wong niku nek diniat Pak nggih. Kan sering kita mirsani wonten sing tukang jemputi sampah niku lho bendina nglumpukno 1 tahun akhirnya dapat korban. Iku nek dipikirkan boten mampu to. Tapi saking ngepeni niki, niate sing ngumpul. Ini adalah pahalanya lebih besar dari pahalanya orang yang mampu korban dan berkorban. Padahal orang yang mampu korban dan berkorban itu katanya Allah, berilah mereka kabar gembirakan karena akan mendapatkan kebahagiaan. Lho niki para hadirin. Nah korban niku kapan? Korban niku ben taun. Wong korban niku dalam Qur'ani gandengan kare salat. Fasholli li rabbika wanhar. Salat kan bedino gitu, ben 5 niki nggih, ben 5 waktu. Korban gini ku mergi niki wa gabungan. Nek mampu gitu. Nek boten mampu isek oleh ganjaran korban. Yang penting punya niat korban. Niku wae lho. Sing nomor 3 wae lho nggih. Nah niki. Kurang apa wong Islam? Syariat Nabi Muhammad boten berat. Wong perintah korban niku kanggone wong sing mampu, nek gak mampu ya ora korban, sing penting punya niat ingin korban. Oh niki para hadirin. Monggo. Masjid wingi pinten Ustaz? 8 sapi. Terus 7 kambing. 8 sapi, 7 kambing. Saged turunan nggih. Tenggen kula niku sak joke wonten urunan semarak teng musala-musala. Tapi nek dereng wonten mboten urunan biyen niku wangel, go abot wong sitok, sapi sitok ngoten nggih. Saniki urunan. Memang wonten hadise nggih, teng hadise. Atas.
Kadang kula ditangleti, kurban iki untuk siapa? Untuk siapa? Untuk siapa? Saged untuk pribadi, Anwar nyembelih sret. Itu kan berarti taqabbalu Anwar. Ngono. Tapi nek kepengin mbek keluarga, ya taqabbalu Anwar wa alihi dan keluarganya. Biasanya kula nggih insyaallah mboten kok sombong, nggih mboten saking sugih, nggih kula korban urun sapi tiap tahun niku nggih kangge Anwar dan keluarganya ngoten mawon. Gitu. Ini sakit nggih sitok, tapi untuk keluarganya angsal Pak. Wong napa? Wong Nabi Muhammad keluargaku paling anakku mau piro to? Nabi Muhammad lho umate sak donya iku piro iku? Akeh ngoten to? Kan ngoten. Niki hadise wonten sokeh. Ya niki. Nek ana pendapat nek gak pitu rasah nggih monggo niku kan pendapat mawon. Nggih hadise nggih wonten tapi kula nek beto hadis Muhammad Nabi kita niki berarti ya kanggo keluarga. Rapopo masih wedhus sitok kanggo keluarga ora apa-apa, sapi sitok kanggo keluarga, sapi sitok dipiteni sitok keluarga. Nah jarine Pak lah kakean tumpakan dah no abote sapine ora kuat ngoten. Ngoten nggih. Ana sing tiyang mriku niku urunan sapi ra gelem urunan, mergo apa? Engko nek numpak kendaraan bojoku ambek wong liya. Nggih to? Pamane bojoku aku urun mbek bojoku ngono to. Bojone tangga mbek tangga. Lah engko sak sapi bojoku mbek wong liya ngono. Nang kono lungguhe piye? Wis ora tau urusan iku. Engko Allah sing ngatur. Lha apa mikir tok kono-kono iku? Sing penting bentauni sapa? Korban. Nek mampu gitu. Nek boten mampu, sing penting kita niat bentaun ingin korban. Jangan sampai orang nomor 2 mampu korban tetapi tidak apa? Boten apa-apa. Boten purun nglampahi korban, diusir oleh Rasulullah dari tempat apa? Dan pesawat. Coba sing ngusir nah Rasul berarti kita niki wong apa to? Gitu? Umpamanya aku mau ndugi mbus diusir kali ketua takmir, Pak Rono Pak, no aku itu yo loro yo. Berarti aku kira dianggap jamaah kene diusir, ngoten to? Lah sing ngusir Nabi lho. Hati-hati para bapak, para ibu. Nek mampu ojo sampai ngaku ora mampu. Allah niku nggak ada feeling, budak kemampuan melihat kita. Mingke saya kaget dipun pundut sadik akhirnya ya ora mampu temen umpan Jawa ngomong-ngomong dhewe ora mampu. Donga iku ora ana mandi nek gak donga iku sangka amonge dhewe. Ngono. Niku para hadirin rahimakumullah. Nggih, mugi-mugi Masjid At-Taqwa tahun depan meningkat nggih, meningkat dengan ilmu pengetahuan bahwa kurban itu hukumnya apa? Wajib. Bagi yang apa tadi? Bagi yang apa? Yang mampu. Bagi yang mampu. Ngene iki. Wajibnya sholat dengan wajib mengkorban itu beda. Ini wajibnya sholat mampu gak mampu tetap sholat, tapi korban mampu niku wau karena dengan kaitan dengan harta benda. Tapi nek gak mampu korban tetap seoleh niku wau gitu. Enak wong Islam kontek kuatir kemelaratan urip nok donya wong Islam boten sah. Aja tek bandingno agama kono mok sak minggu pisan aku ping 5 kono tahajud ana sunate sek dikongkon poso nah kono ya ora poso ora apa nang padha-padha mlebune swarga enak sing kono ngoten nggih. Iku aturan apa ngoten niku. Jadi walaupun ada la ikraha fiddin, Allah mboten maksa terhadap agama. Tapi ingat setelah la ikraha fiddin sakarepmu, tapi ilingo inna dina indallahil Islam. Berarti nek Islam berarti tidak di samping tidak agamanipun Allah. Nah wis nek agamanipun Allah ya aja arep-arep njaluk swargane Allah. Ngoten mawon gampange. Sakarepmu. Allah niku mboten maksa kok, sakarepe. Salat karepmu gak salat karepmu. Gitu. Tapi nek gak salat sedina wae dosane luwih gedhe timbang dosa gedhe sing liyane. Lah karepmu apa pilih? Salat karepmu gak salat karepmu. Wong Allah mboten nate maksa. Wong masih kita mboten salat niku mboten kok mesti ngurangi kekuasaane Allah. Salat mboten niku kangge sinten? Kangge kita piyambak. Niku para hadirin. Terus mugi-mugi kula napa jenengan sedaya
dipun paringi Allah kekuatan rezeki, kekuatan iman, sehingga perintah Allah ingkang arupi korban menika kita saged melaksanakan kelawan ikhlas dumateng Allah Subhanahu wa taala. Hadirin, lan tiyang kang kados mekaten, tiyang menika wau disebut dening Rasul tiyang ingkang gembira, maka berilah kabar gembira. Wabasyiril mukhbitin, wae ana kabar gembira karo wong-wong sing taat marang wong sing taat-taat iku mau. Gembira niku mergi napa? Mergi beruntung. Untunge napa? Tiyang niku mangke bakat pikantuk rahmah saking Allah, kasih sayang saking Allah. Mergo apa? Muga wis nuruti perintahe Allah, bakal dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Surat Ali Imran ayat 301. Mat Muhammad kandhanono marang umat-umatmu, gitu. Qul in kuntum tuhibbunallah, nek sliramu kabeh iku seneng marang Allah, fattabi'uni, Rasul ta'ata slira kabeh marang ingsun, marang Rasul. Maka napa teruse? Yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dzunubakum. Wong sing taat marang Rasul berarti taat marang Allah. Perintah Allah dos pundi berarti, dan perintah Allah, perintah Rasul dos pundi berarti nggih kita taati. Mila yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dzunubakum, kita bakal dipun senengi kali Allah nomor setunggal, sing nomor loro bakal dipun ampuni dosa-dosane. Lha kan beruntung diampuni dosa-dosane. Hadirin, Allah niku para hadirin nek mbales menungso niku mesti luweh, ora pas utawa kurang, rata-rata luweh. Nah, kadang kita niki mbales tiang niku kan kadang-kadang pas, kadang-kadang kurang, gitu. Kita tilik tenggene bayi ngoten niku nggih gula 2 kilo ngoten kok. Ngoten niku dijikik sekilo dibalikno niku kan berarti balese napa niku nggih bales kurang gitu niki. Teng mriki nggih wonten cerita model ngoten niku. Tilik gitu. Tilik 5 kilo tapi engko dibalikno 4 kilo, sing sekilo dijikik ngoten nggih. Niku teng nggih ler niku ngoten. Nah ini gak tilik ra deme berkat. Duka teng Sumberjo niki ngoten teng mboten nggih. Niki. Nek Allah niku mbales menungso mesti lebih. Contoh napa? Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni. Jadi kita niki berbuat cuma satu. Satu apa? Taat marang Rasulullah. Satu ketaatan. Tapi Allah bales 2. Balesnya napa? Bakal kita dipun cintai Allah. Yuhibbukumullah, sing nomor loro dicintai Allah, sing nomor loro napa? Yaghfir lakum dzunubakum. Lan nomor loro kita dipun ampuni dening Allah. Jadi kita berbuat setunggal mboten dibales Allah. Yuhibbukumullah tok mboten, iki setunggal tapi dibales kalih. Yaghfir lakum dzunubakum. Lho, enak toh? Berbuat satu perbuatan dibales Allah 2 perbuatan. Itu yang kelihatan. Tapi 2 ini punya makna bisa ribuan derajat kebaikan untuk umat manusia. Karena apa? Karena cintanya Allah adalah tidak bisa dibandingkan dengan cintanya manusia. Maghfirahnya Allah tidak bisa dibandingkan dengan maghfirahnya manusia. Maka cintanya Allah dan pengampunan Allah itu 2 perbuatan Allah, tetapi mengandung makna jutaan bahkan miliaran derajat untuk manusia. Padahal awake dhewe mau ngeluarno pekerjaan apa? Satu napa wau? Taat. Niki para hadirin rahimakumullah. Ngene saya mbek agama Islam saya bingung saya ora patek. Sing aneh-aneh agama Islam sakniki niku aneh-aneh. Pondok ndi kulon kono sing gregetno wong iku. Pondok napa niku? Sing kulon niku lho. Winginane salat Idul Adha nggih lanang wedok campur nggih. Ngoten kok ngrupegetno wong. Kok ya kesuwen ra apa-apano. Nah, niki para hadirin. Lajeng para hadirin,
umat menungso niki dipun paringi Allah keberuntungan, tidak hanya sekedar kita berkorban, tapi masih kathah keberuntungan lain. Ada dalam Al-Quran, qad aflahal mu'minun, kan ngeten to, tek keberuntungan berarti selain korban. Lan hari ini dinten menika kula boten bahas niku keberuntungan, tapi akan bahas hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita niki sempat korban, sempat boten korban, mugi-mugi kita tetap beruntung. Gitu? Ada hadis Rasul niku begini. Tuba liman malaka lisanahu wa wasi'ahu baituhu wa bakka ala khati'atihi. Telung perkara. Saliyane korban, saliyane surat Al-Mu'minun, qad aflahal mu'minun wae nggih, saliyane niku. Ngapunten nggih kula. Pun setengah jam. Jatah kula 1 jam. Pun hadirin sekalian, mugi-mugi panjenengan sedaya ingkang rawuh sak menika dipun paringi Allah keberuntungan terkait kalian korban. Amin. Ngoten nggih? Amin. Artinya wong sak kelompok iki ora ana wong sing nomor loro. Mampu tapi ra gelem korban. Insyaallah boten wonten. Berarti jenenganipun beruntung. Kula kali jenengan teng mriki mugi-mugi beruntung. Tapi ada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang menerangkan tuba liman malaka lisanahu. Beruntung banget kanggone wong-wong sing nomor 1 iso menguasai lisan. Menguasai lisan. Di dalam hadis lagi ada katanya hafidul lisan, menjaga lisan. Tapi di dalam hadis ini tidak pakai hafid, tapi pakai malaka, menguasai lisan. Karena apa? Menjaga lisan lebih mudah daripada menguasai lisan. Jadi malaka itu kan, malik itu kan raja, menguasai. Ini tuba liman malaka lisanahu, bejo banget wong sing isok menguasai lisani. Niki para hadirin, lisan iku mok sakmene iki tapi perkarane iso ngebeki donya. Maka kata Rasulullah, aksaru khotoya bani Adam fil lisan. Akeh-akeh dosane anak Adam iku perkorane teko sitok iki, teko bocah iki sing jenenge ilat lisan iki. Maka kita dipun kengken apa? Menguasai lisan kita. Siapa yang mampu menguasai lisannya akan beruntung. Tuba liman malaka lisanahu, kan beruntung. Niki. Maka ada hadis Rasul niku ingkang dipun riwayataken kalian muttafaqun alaih, man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim dhaifah. Tunggal. Wa man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyasil rahimah. Wa man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Ini hadirin, arkanul iman itu kan situn, rukun iman itu kan 6. Dari iman percaya kepada Allah sampai percaya kepada qadha dan qadar kan 6. Tapi dalam hal hadis ini yang disebut rukun iman itu hanya 2. 1, mangkana yu'minu billahi, iman sing sapa wong iman marang Allah, wal yaumil akhir, lan iman kepada hari akhir, kan berarti mok loro. Fal yukrim dhaifah, wong iku mulyakno tamu. Berarti wong sing mulyakno tamu iku berarti wong sing duwe iman kepada Allah, sing iman duwe Rasul. Sing nomor loro napa? Fal yasil rahimah, silaturahim. Sing nomor 3 napa? Fal yakul khairon aw liyasmut, ngomong sing apik. Nek gak iso ngomong apik, luwih apik napa? Menang. Telung perkara niki mergi napa kok diawali dengan mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir? Karena telung perkara niki ganjarane gede, mangke bakal dipertanggungjawabkan di hadapan Allah di hari akhirat. Loh, tepat toh? Di hari akhirat. Makanya apa?
mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir. Padahal rukun iman ono 6 sing disebut kok loro. Mergo apa? Wong sing mulyakno tamune, wong sing sering silaturahim, wong sing ra gelem ngomong nek gak ngomong sing apik. Mergo napa? Termasuk omongane iku mengke bakal dipertanggungjawabkan di hadapan Allah di hari napa? Kiamat. Mulane mok loro iki sing disebut. Niku ngoten. Kok gak kuwabe? Mangkana yu'minu billahi wal yaumil billahi wa bil rasulihi wa bil kitabi, gak ngoten to? Hanya dua. Karena apa? Akan kita pertanggungjawabkan di hadapan Allah di hari kiamat nanti. Terutama yang berkaitan kalian apa bau? Kalian lisan. Imam malaka lisanahu. Hadirin, tiyang kang saged jaga lisan niku artine napa? Jaga temenan, menguasai temenan. Sampai umpamane kok ana wong kelakuane iku elek, awake dhewe iku ora ngelokno eleke. Mergo napa? Saking iso jaga lisane. Wis weruh bener-bener nyata lho, wong iku sing kenyataane ngono, tapi ora disebut kenyataan ngono. Mergo apa? Engko nek tak sebut ngono mundak muring-muring. Dadi lorone ati aku oleh dosa niku berarti tiyang sing iso jaga napa lisan. Apa maneh wong sing apik-apik nah diumbar-umbar nglakoni elek tambah dosane ping pira niku? Oh niku. Wis terus jelas-jelas lho ora gelem ngomong iya, mergo napa? Khawatir tersinggung. Niku sing ngene jaga lisan. Contoh ibu-ibu nggih, bapak-bapak. Ibu-ibu nate ngeten ngomong mbek bojone, "Mas, aku lho jare wong-wong lho kok aku kok lemu, Mas." Lemu temen to, Mas. Padahal lemu lho. Monggo sing lanang iku muga iso jaga lisan. Gak kok Dek, awakmu gak lemu kok montok. Montok. Monggo sampean nang ngomong padahal sing wedok bobote 85, 80 sampai 90 niku. Padahal glunuk-glunuk kaya sapi sing diopo. Mergo iso jaga lisan. Gak kok Dek, sampean ora lemu tapi montok. Nah sampean ngomong lemu sampean iso ora didangno. Nek nek bareng montok gak ditarirno. Yo apa Mas? Yo apa Mas? Padahal yo jare sing lanang kok bojoku kok ora ngerti tak sindir yo. Ngoten nggih. Mas aku lho jare wong kok wireng temenan. Gak ireng kok Dik, sampean niku manis. Padahal manis mbek ireng yo ora kacake nggih. Ha niku. Ini apa? Menjaga. Menjaga. Maka seorang pemimpin harus mampu menjaga lisan, jangan sampai yang kita pimpin masyarakat kita tersinggung dari lisan kita. Lebih-lebih lisane pemimpin ngomong saithik mosok dadi wakeh. Pak iku lu ngene-ngene ngoten. Mbek wong sing dipisahi pemimpin mbek dipisahi wong biasa iku kan ngenes dipisahi pemimpin to. Ngenes mulane dadi pemimpin itu gak gampang. Nah nek wong dadi nang dalan iku masih omonge telbang-telbung ya gak masalah, wis sak karepmu. Tapi nek kita ngeten iki nggih. Ape ngomong wis nek ngoten. Hadirin rahimakumullah. Terus sakliyane wong korban bakal beruntung yaiku apa? Wong sing iso napa wau? Menguasai lisannya. Kepada siapa? Kepada siapa saja. Yang kedua, wa wasi'ahu baituhu. Lan wong sing duwe omah luas. Umpama omahe. Pengertiane napa para hadirin? Yang dimaksud omah luas niki mboten ngeten, wong iku beruntung mergo omahe 100 meter persegi susun 15, ngoten nggih? Mboten niku. Tapi yang dimaksud apa itu? Yang dimaksud rumah luas itu adalah apa? Orang itu memiliki dada yang luas untuk memaafkan orang lain. Wong sing duwe pangapura amba iku beruntung. Lan cara Jawane wawasi'ahu baituhu iku omah nok jerone omah iku rukun masyarakate, keluargane rukun. Iku dadi luas. Senajan omah iku muk 3 meter persegi gitu. Tapi nek nok jero omah iku rukun mergo apa? Saling memaafkan. Dadi luas koyok-koyok omah iku pirang-pirang susun. Tapi
nek ana omah uwombo tapi nek jero omah iku ora rukun, masih terase ambane 10 meter mergo ora rukun, rasane ciyut. Sing wedok mbek sing lanang ora tau jejeran bareng nok nggone teras, mergo apa? Rumangsa ora kamot kepanasan, padahal 10 meter persegi terase tok. Niku napa? Mergi boten rukun, seakan-akan omah niku napa? Ciyut. Duwe kamar tidur, kasure spring bed, ambane 5 meter, tapi rasane sempit, panas. Sing lanang mbek sing wedok ora iso adem, panas, padahal apa? Padahal sakmono ambane. Sare sing lanang sote macam-macam, seporak-porak tak jecek. Ngoten nggih. Lho, ngoten iki. Sing wedok ya ngono. Maksudnya noleh-noleh ora geduga mbak awakmu, ngoten nggih. Berarti boten rukun. Senajan kamare napa wau? Apa mbok? Ngoten. Tapi senajan duwe kamar muk ambane 1,5 meter, panci rukun, ngono ku digawe turu ngaring sak bojo ya iso ayem tenang subuh gek tangi. Gitu. Sare sing wedok, Mas, kok sumpek ngene Mas? Kok sumpek kowe to, Dik? Gak iso nglumah karo ya miring kok. Miring iki mbek miring nengan beres. Nah sik ra sedeng kok Mas, miring-miring. Gampang to ngono be kok bingung. Nek gak iso miring sik ra sedeng sitok diatur sama nek dhuwur aku nang ngisor to. Beres to. Lho ngeten iki nek wong rukun enake ngono, ora ana masalah. Terase ombo, mantu mbek mertua ora rukun, ya beda ora tau kumpul, kok akan-akan ora kamot omahe. Angger mlebu panas. Jam 10 bengi mantune teko njaba mari delok bal, ape mlebu omah bareng delok ngene, mati-mati mungsuhku sik urip. Ngoten nggih, mergo weruh bapakne sik rokokan nang nggone teras. Ora gelem mlebu mergo apa? Tandane mboten apa? Tandane mboten apa? Mboten rukun, seakan-akan omahe mau napa? Ciyut. Hadirin, hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku wonten ngeten. Wonten ngeten. Allah niku ngutus malaikat rahmah. Setiap selesai sholat subuh, malaikat rahmah itu diperintah Allah masuk rumah-rumah untuk memberikan rahmah, kasih sayang, dan memberikan rezeki saking Allah Subhanahu wa ta'ala. Tiap mari subuh niku mlebu omah-omah ngeten. Tapi wonten sekawan griya ingkang boten dipun lebeti kali malaikat rahmah. Nalikane omah iku ana macem wong papat iki. Lha niki tiap manten subuh. Nomor 1 apa? Nomor 1, malaikat benijing niku ningali jenengan mlebet griya tapi jenengan boten semerap dengan memberikan kasih sayang, memberikan apa rezeki. Tapi nalikane melbu omah ngeten iki ndadakno omah iku penduduke mari subuh turu maneh, balik malaikat. Ra sida ngemehi rahmah. Mergo apa? Wong dimehi rahmah kok ora melek, ora gelem dimehi rahmah digawa balik maneh malaikat rahmah niki. Balik niki para hadirin. Mulane kata Rasul, tidur yang jelek itu adalah tidur diantaranya tidur setelah subuh dan tidur setelah asar. Niku wonten katise. Nek kita niki kepengen malaikat rahmah melebet, nah paling rahmah dumateng kita dan kita akhirnya menjadi orang beruntung, ayo mari subuh ora turu. Biasanya sing turu niku sing lanang, sing wedok insyaallah mboten saged tilem. Mergi apa? Pamane duwe anak gitu, wis esuk iku wis renggone pawon gitu, umek nok pawon mbah apa sing diumbah ana, sing dikorai kono pe pokoke. Esuk-esuk wis nok meja teras, wis ana kopi, mbek ana susu nok kene. Sing lanang sik kedip-kedip ngene ditakoni, "Mas, tangi apa? Iku wedange wis mateng." Lagi klumpuk ngombe wedang. Lho niki. Umpamane malaikat gak sakno mbek sing wedok sing masak mau wis ra dimehi rahmah sampeyan niki. Mergi napa? Turu. Untung sik ana sing wedok sik nglidik ora turu. Lah nek sak omah dadak lanang wedoke turu, malaikat balik, wis balik.
Jare wong biyen nak ngeten, aja turu mari subuh mundak rezekimu dicucuk. Ngoten to nggih? Ben lak ngoten. Iku hadise wong biyen ora ngerti hadis nggih hadise ngoten iku. Padahal itu berdasarkan hadis Rasulullah. Pak, mari subuh wis to, mbok mlaku-mlaku, mbok maca Quran, mbok nutuk-nutuk apa nih sampai nutuk sing penting ora turu. Gitu? Niki. Wis nomor loro. Malakat ora bakal iso mlebu ana omah ning nang omah iki ana gambar-gambare. Gitu? Ayo dititeni gambar. Terus putih Pak, foto keluarga, padha wae. Tapi eling. Gambar ini wonten pendapat kali. Pendapat setunggal, gambar apapun tidak boleh diletakkan di rumah. Karena itu adalah haram dan akan menjadikan malaikat kembali tidak masuk ke rumah itu. Yang nomor dua, diperbolehkan dengan syarat tidak berlebihan dan gambar itu sebagai kenangan. Dan gambar itu tidak kita kultuskan. Karena apa? Hadis Rasul yang menerangkan gambar itu nanti siapa yang menggambar yang bermakhluk akan dimintai apa? Pertanggungjawaban di akhirat untuk memberi napa niku? Roh. Itu adalah gambar atau patung setelah dibuat patung disembah. Itu akan dimintai apa? Dimintai pertanggungjawaban untuk membuatkan roh. Itu asbabul wurudnya. Tetapi kalau gambar untuk kepentingan kehidupan kita, maka itu di luar itu, dan kita tidak mengkultuskan gambar itu. Wonten gambar niku tenggene rumah ngoten niku wonten gambar kiai nate kula mertamu teng kanca kula mboten Muhammadiyah. Gambar niku nggih terus napa? Kula niku nek pun wonten gambar kiai niki ati kula pun tenang nggih to. Mergi kiai niki gadah aura ingkang saged ndadosaken ati kula tenang. Ya, ini yang disebut haram itu seperti itu, ndak akan masuk itu. Maka apa? Pengertian gambar-gambar di situ karena kita mengkultuskan, ada yang mengartikan rumah apabila di dalamnya dihuni oleh orang-orang asyirku billah, syirik kepada Allah, malaikat gak akan masuk. Niku. Tapi kalau gambar untuk kepentingan bagaimana? Angsal. Contohnya apa? Awake dhewe nek kaji narano gambar iso apa mboten? Ra iso, mergi wonten foto to. Kan wonten KTP, nggih mboten? KTP wonten, damel pasport nggih pakai napa niku? Pakai gambar foto kan gambar. Pakai gambar elektronik kan begitu. Maka gambar yang seperti ini adalah gambar untuk kepentingan kehidupan dan itu tidak. Dan juga gambar untuk kenangan keluarga, yang penting kita tidak punya niat untuk mengkultuskan hanya sebagai kenangan juga tidak. Dan ada gambar yang tidak mengkultuskan tapi gambar boten senonoh niku nggih termasuk haram oleh kata ragel mlebu. Kula niku nate juru sensus penduduk teng desa kula. Kula mlebet teng griyane tiyang. Ya Allah, griyane tiyang teng ruang tamu niki lho. Gambare niku gambar artis-artis sing kere gak iso tuku klambi. Nggih to? Udah berjet nanti kena nggone ruang tamu, kurang ajar temenan. Lah kula mlebet naga tawase yang mubadir cah. Ana to ora bayar ngoten. Kurang ajar seperti ini. Lah inilah yang dimaksud gambar yang tidak akan dimasuki oleh apa? Malaikat pembawa rahmah. Insya Allah tenggen kula wonten foto kula setunggal teng ruang tamu niku. Kula nate wonten kanca dari aliran yang tidak seperti aliran saya masuk tenggen kula, "Tat, Ustad kok pakai gambar? Iku kan haram Ustad hukumnya." Ngoten nggih. Lajeng kula terangaken saithik ngoten nggih. Kula terangan niku wau, saya niat nerang gambar bukan itu, dan saya tidak punya mengkultuskan gambar saya, hanya sebagai kenangan, dan saya tidak berlebihan. Itu pendapat saya. Dene pendapat sampean haram nggih mboten napa-napa. Ngoten. Pun nomor 3 napa? Saya pirang menit iki. Malaikat ora bakal mlebu nok nggone omah sing ana asune ireng. Bapak-bapak sampean duwe asu? Ireng pisan.
gitu. Ya asu ireng pisan gitu. Lah, napa artine? Sing dimaksud omah sing ana asune ireng niku omah sing wonge inggih menika suul khuluq, duwe ati sing elek. Mboten kok rupa asu jengglek ya. Suul khuluq. Dadi jerone omah iku nek ana wong atine elek, malaikat balik ra sida ngemehi rahmah. Suul khuluq. Nomor 4, nang jero omah iku nalikane malaikat melebet ternyata penghuni rumah niku ora rukun. Geger bertempur. Akhirnya malaikat ape melbu mergo ana keluarga iki bertempur, akhirnya malaikat mundur khawatir ketelawur. Nah ngoten. Mundur niku malaikat. Wong ape dimai banyu rejeki, dimai kasih sayang, lha kok tambah tukaran, balik malaikat. Mulane tukaran tambah nemen mergo apa? Malaikat balik. Niki para hadirin rahimakumullah. Jadi ini beruntung. Jadi wawasi'ahu baituhu, rumahnya luas, itu adalah luas pangapurane lan wong nok jero omah iku rukun iku akan mendapatkan keberuntungan. Ngaten, insyaallah begitu. Lajeng ingkang nomor 3, wa bakka ala khati'atihi, wong sing nangis sarana eling kesalahane. Wong sing nangis sarana eling kesalahane. Kesalahane menungso niku wonten 3, Bu. Kesalahan menungso barek menungso liyane niku 3 kelompok. Nomor 1, kita nangis karena kesalahan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Nangis, ya Allah, aku duwe ngene, duwe omah, duwe rezeki, duwe apa, aku wingi kok ora kurban, ya Allah jenengan sepunten. Apa aku engko ya seiso urip tahun ngarep seiso kurban. Niku namanya adalah menangis, menyesal karena kesalahannya. Nomor 1, nangis karena salah kepada Allah. Yang kedua, nangis karena salah terhadap keluarga. Setiap tiang boten wonten nek boten salah kalih keluarga. Jare wong Jawa, aja papake menungso, wong piring sing rano umure iso bentetan siji lan sijine. Lah ngoten to? Sampai pecah barang. Menungso pun biasa, tapi nek salah ora ngakoni salahe, ran salah ora gelem nangis, tidak beruntung. Maka ini adalah yang beruntung. Bahkan para hadirin, Nabi ditanya oleh umatnya, oleh sahabat, karena Nabi itu begini, nanti di hari akhirat itu adalah wanita banyak masuk neraka dan ada sebagian masuk surga. Ngoten terus ya. Di antaranya pertanyaannya karena lisannya, karena macamnya. Dan yang berikutnya jawaban Nabi yang terakhir adalah wanita yang sebagian masuk surga bukan amalnya, bukan tahajudnya, bukan sholatnya, tetapi wanita yang masuk surga sedikit itu adalah wanita yang sering meminta maaf dan mengakui kesalahannya kepada suaminya walaupun yang salah itu suaminya. Ngoten niku hadise ngoten. Begitu pula suami nggih ngoten. Jadi yang sedikit masuk surga itu ternyata adalah wanita, bukan ibadahnya yang kajine ping 15 mboten, tapi wanita yang sering minta maaf lebih dulu kepada suaminya. Pak enak men dadi wong lanang. Lha pancen hadise ngoten tak terangno ngoten. Gitu. Ning ngono diwalik wong lanang ya ngono padha wae ngono lho ya. Ngoten. Niki para hadirin. Sing nomor 3 napa? Sing nomor 3 inggih menika kesalahan kepada masyarakat. Kita menangis karena kita salah kepada masyarakat. Contohnya napa? Jenengan iki kan urip teng masyarakat. Mesti teng masyarakat mungkin kita nggak ada salah gitu. Apa mana pemimpin atau bapak salahnya
pemimpin niku tepak ya dirasani ngoten nggih. Apa maneh gak tepak, tambah nemen. Nang niki ya akeh wong dadi kepengin dadi pemimpin. Niku. Kadang-kadang wonten pemimpin tuh susah melarat, mau susah melarat sampean kepengin kok ngoten ya. Ya begitu toh. Nah, buktine nek ape wayahe coblosan ngoten niku toh, kabeh kepengin toh. Ngoten bareng wis dadi ternyata susah melarat apa wong sampean ya kepengin. Artinya apa? Kita menjadi manusia pasti punya salah kepada masyarakat, dan kalau kita salah betul kita mengingat, kita akan menangis. Dan apa para hadirin, kata Rasul, wong sing gak gelem nangis, sing gak tau nangis iku berarti atine atos. Lan atine atos iku angel masuk hidayah, lan gampang setan mlebu. Mergo setan senenge bangsa sing atos-atos niku wae. Dan akan apa terjadi? Kesombongan. Ati atos iku akibatnya terhadap menjadi sombong. Jadi sekalian, makhluk Allah yang paling rusak moral ini kan iblis. Iblis itu usianya bisa jutaan tahun, bisa ratusan juta tahun. Sejak Nabi Adam ngantos mangki kiamat nggih. Bisa jutaan tahun. Tapi malaikat niku nate mular nangis niku saumur hidupe namung kaping sekawan. Maka kata Rasul, wong sing gak gelem gak iso nangis atine padha be iblis. Atos. Nangis iblis yang pertama napa? Nalikane iblis dilaknat oleh Allah, mergi iblis boten purun sujud dumateng Allah Subhanahu wa taala. Fasajadu illa iblis. Kabeh sujud namung iblis. Dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka iblis menangis. Ingkang nomor kali, iblis nangis mergi napa? Nalikane iblis dikeluarkan dari surga. Karena Allah mengatakan surga adalah mengandung unsur-unsur kesucian. 3 kesucian. Surga diciptakan Allah yang Maha Suci, surga adalah tempat yang suci, dan surga adalah dihuni oleh makhluk Allah yang suci, dan termasuk iblis kotor diusir oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah ngusir iblis dengan ngusir Nabi Adam niku beda. Nek Nabi Adam niku sak mantunipun salah niku rumangsa salah. Sampai Nabi Adam, Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ngrumangsani salah. Mulane Nabi Adam nok swarga, engko diusir saka swarga, tapi engko Nabi Adam saiso balik nok swarga. Sing sapa wonge nganut Nabi Adam, nganut Islam, mangke saged rombongan masuk surga malih. Tapi iblis nangis mergi napa? Iblis dilaknat oleh Allah, diusir dari surga, sampai kapanpun tidak akan masuk surga, dan tempatnya ada di mana? Di neraka. Nangis iblis itu. Ngeten. Nomor 3, iblis nangis niku mergi napa? Kelahiran Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mergo napa? Nek wis Muhammad iku lahir, berarti donya iki ra suwe maneh, mergo Nabi Muhammad iku nabi yang terakhir. Berarti aku engko sedelongkas mbekem nok neraka sak lawase. Ngoten nangis niku. Oh. Nomor sekawan apa? Nomor sekawan nalikane Allah Subhanahu wa taala menurunkan surat Al-Fatihah yang disebut dengan Ummul Kitab. Ngoten nggih? Al-Fatihah itu adalah ringkasan dari Al-Quran 30 juz. Dan artinya apa? Mengapa iblis kok nangis nalikane surat Al-Fatihah diturunkan? Karena surat Al-Fatihah itu berarti setiap umat manusia kalau berpedoman kepada Al-Quran, maka iblis tidak akan mampu menggoda lagi, dan pada akhir nanti manusia itu akan kembali kepada Robnya semuanya. Tidak ada mengikuti iblis pada akhirnya nanti. Maka para hadirin, nanti pada akhirnya itu adalah Isa akan turun dari surga ke bumi, dan Isa itu bukan membawa agama Nasrani, tetapi Isa menyebarkan dakwah membawa agama Islam. Nangis. Dan yang disampaikan oleh Isa itu apa? Bukan Injil,
Tapi yang disampaikan apa? Al-Qur'an. Mengapa kok boten Nabi Muhammad ingkang mangke turun malih? Mergi napa? Karena yang menentang dunia terhadap Islam itu adalah umatnya Nabi Isa, orang-orang Kristen. Makanya yang diturunkan adalah Nabi Isanya sendiri. Agar sadar, nabinya saja masuk Islam, masa umatnya gak masuk Islam. Lah nek sing turun ku Nabi Muhammad ya biasa-biasa saja. Karena apa? Umatnya Nabi Muhammad sudah menyembah Islam, sudah menyembah Allah Subhanahu wa taala, sudah mengakui kebenaran Islam. Maka Nabi Muhammad gak disuruh, tapi siapa? Isa alaihi salam. Karena apa? Umatnya Nabi Isa lah yang merusak tatanan umat Islam dan yang merusak terhadap agami Islam. Mulane Nabi ini diturunkan kongkon nuturi kaummu kok tuturi Isa. Nuturi kalau apa? Al-Qur'an. Mulane ketika diturunkan napa wau? Surat Al-Fatihah, iblis napa wau? Nangis gurung-gurung. Mau papat iku tok mari ngono gak nangis maneh, saiki nggodho maneh. Nangis ping 4. Niku nggih. Diri sekalian, mila mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya saged dados tiyang-tiyang kang beruntung. Napa wau? Saged menguasai lisan, saged duwe omah amba, pangapurane amba, lan kita saged menangis karena ingat terhadap kesalahan-kesalahan kita. Pas pukul 17 saya akhiri, mudah-mudahan manfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.